bareng-bareng mlebu swarga. Mula nek ngene iki iso tangga-tangga ki lho mejite diseni di kegiatan kanggo ngene iki besok kenapa kene iso urut bareng-bareng mlebu swarga. Napa kula jenengan kabeh rido pamane tangga niki mlebu neraka kan ya ora kepengin to, Bu. Apa ana sing pernah ndongake muga-muga tangga mlebu neraka ana sing ngomong ngono lho. Wong iki teko ora iki sing mesti kaya dongane sing apik umpama paribasan anake urung rabi ya Gusti tanggaku muga-muga anake durung rabi dan cepet oleh jodoh. Umpamane urung gelem teko dongake muga-muga sesuk gelem bareng-bareng mlebu masjid. Ya si yo gawe yo ngenggoni nek iso ngono. Mulane bedane kalau ngene apa kuburan kalih masjid beda. Nek sing gawe ya iso ngenggoni, tapi nek kuburan gawe ora sama ngenggoni ora gelem. Burung pada. Nggih, gitu-gitu nggih.